aja dibuka, aja dibuka. Jangan dibuka. Halo Sekar. Oh ngingeti sing anu. Halo Sekar. Pite jono to. Pite jono. Pitike parane anu le. Sekar. Pite ngarep to le ben mangan sik le, nah wis dipoto sik. Jangan diambil nanti aja. Aja malik nek gak iso no, Mbak Nonda. Enggak apa-apa, ya enggak apa-apa. Iya, enggak apa-apa. Aja deh. Kencengnya. Sing banter, Dok, sing lanang, sing banter. Gak boleh ngeroyok ning maron lho ya. Nanti kalau selesai. Ngeroyok nang kono kok. Ya, kita. Gi, gak boleh nangis.